Hai hai Bes, hari ini aku sih wis lah pokoknya ngono ya guys. Iki aku tangi sekitar jam setengah teluan. Alhamdulillah nggak kawanan dan nggak ke yo ceriku mah kawanan yo. Jadi ini nggak iso koyo ayo guys maksudnya ki nggak iso koyo santai koyo jam loro jam siji ngono lek tangi lek wis setengah telu ki rasanya koyo buru-buru soalnya aku lek kerja ki pasti jam papat setengah papatan wis selesai nih. Jadi ini koyo lek turu ki nanggung ngerti pora singkul sampai rasanya ki 30 menit misalnya turu ki 30 menit engko tangi ki males ngono lho. Makane ki jareku lek tangi setengah telu ki wis kawanan, makane koyo ngono guys. Nah lek aku yo guys pokoknya ki apa wae tak kegiatanku pasti lek misalnya enek jeda gitu 30 menit setengah pokoknya 30 menitan iku pasti tak nggih turu, makanya aku ning kene lemu. Ora sih pokoknya ngono lah intine guys, ben koyo dhewe ki ben ojo terlalu kerja terus aku lek dolanan HP juga ya jarang yo bukan jarang sih HP pokoknya lek HP menyala iku mataku menyala jadine tak nggih turu lah jeriku daripada dolanan HP. Lek HP dicas ki ngedrop baru turune suwi banget. Lek HP isih on isih enek baterai lah gelemen turu jeriku yo sakjane. Tapi yo lek kebiasaan koyo ngono jadine kesel ning awake dhewe, jadine kan ngono ki harus dibiasane iso turune rada suwian ngono kan. Lek bengi mah ya turune tuh